Nah, termasuk contohnya iku wong wedok kan lagi sing senengane rugen. Nah, ana wong wedok kafirah, perang kalah. Kan cah wedok iki jadi amat. Mereka nak belakno wong kafir monggo. Berarti nanti memproduksi generasi atau populasi atau turunan kafir. Tidak dikeloni ruhin. Kan terus nglahirno cah keriting-keriting mukmin. Tetep manfaat. Lagi jenenge amat, napa? Tapi ojo langsung mek salah sitok kan. Gentinya akad adalah ditunjuk imam ya. Gentinya akad tuh ditunjuk. Jadi misalnya perang kok ana cah wedok 10, aku imame. Iki rambutnya lurus, ya iki wae ruhin misalnya. Sing gaul celanan sini kayak Mustafa dari tak silang-silang ben kuwapok ngrumat cah gaul ben bangkrut. Jadi orang kok langsung mek sitok halal, harus ditentukan imam. Lah penentuan imam nanti mengganti apa? Akad. Tentu secara psikologi modern kita janggal bagaimana Nabi menghalalkan ghanimah atau perempuan yang kalah di perang. Orang perempuan yang terus ning Jakarta mbok cekeli mboten yang kalah dalam medan perang. Logikanya tadi perempuan itu kan alat produksi. Kalau dikeloni rugen tetap lahir mukmin. Senajan to mbawa ling-beling tapi tetap mukmin. Kruwiting pelayan tetap ning musala wong bapake merbot musala. Tapi nak dikeloni wong kafir ya nanti produksi. Sekarang pilihannya pertanyaannya adalah menghalalkan ghanimah untuk Nabi Muhammad dengan mengharamkan era Nabi Musa. Kualitas ilmunya bagus mana coba? Dengan penjelasan seperti itu, paham ya? Halal ghanimah dimanfaatno sahabat atau zaman Nabi dimanfaatno Nabi ambek diharamno zaman Nabi Ibrahim kualitas haram ambek halal apik endi? Apik halal, mergo halal plus darul mafasid. Saiki misalnya aku digarong penjahat, contoh gampang aku digarong penjahat, tentu penjahat garong aku nggawa senjata. Bareng tak taklukno, berhubung aku zuhud kok Mustafa, monggo gadane jenengan beto wangsul. Ya tiga jahat meneh blok-goblok, paham nggih? Harus saya sita. Berhubung saya ini TNI atau Polri, nanti senjata ini untuk penguatan NKRI harga mati. Ngono maksudnya, paham ya? Timbang kembali ke gerakan Papua Merdeka. Ora iso terus Mustafa PP khusyuk. Mboten haram niku haram. Terus mbok wacana Sulam Taufik. Ora ono. Sulam Taufik ya ngalim sembrono, tetep ora koyo kowe mazhabe. Paham tak Mas? Artinya gini ya, orang soleh itu tidak akan menandingi ilmunya para nabi, para rasul. Karena ilmu nabi rasul itu lebih akurat. Meskipun cara zahir nyaman yang soleh, berhubung dunia subhat atau moh. Paham ya? Tapi kayak jo niru, nak soleh ngene iki sadok niru Mustafa. Tetap kula lah setuju. Kula misalnya nyuwun sewu ana wong kafir nyumbang kula 1 juta. Saya tetap milih nolak. Tapi saya secara ilmu tetap bilang menerima itu lebih baik karena dengan saya sita uang 1 juta itu kalau dia berzina ya tidak dipakai zina lagi. Tapi dengan saya kembalikan kan kalau dia berzina dipakai, kalau dia penyumbang gereja dipakai nyumbang. Dengan kamu terima kan kayak penyitaan, apa? Kowe paham tenan to Rom? Dia gak ikhlas be ilmu ini aku yakin. Sing khusuk-khusuk ning kene karepe be ilmu iki gak ikhlas. Tapi kudu mbok tampa iki ilmu cocok ra cocok kudu mbok tampa. Wes saiki jawab kan. Wayo ora wayo apa iki? Apa wayo? Wes paham berarti deh. Tapi bahaya di kanggo kowe wayo ora wayo. Bahaya wayo jawab ae dadi hukume apik wayo tak enak dipraktekno. Bahaya wayo. Lah iku sing disebut fakulu mimma ghanimtum halalan thayyibah. Tapi ya wattaqwa. Halalnya ghanimah itu halal yang karena alasan darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Mulane nggone Quran nek ana wong wedok mukminah hijrah ning gone Kanjeng Nabi padahal bojone do kafir, terus bojone kafir ku nuntut supaya istrinya dikembalikan. Jawabe pangeran bi fala tarji'uhunna ilal kuffar lahunna khillul lahum walahum yakhilluna lahun. Ora iso wong mukminah sing wis saiki Islam dibalekno ning bojone sing kafir. Engko ora dadi produksi wong kafir. Terus wong kafir ngeklaim, gak iso mat aku rabi ku entek akeh, maharku entek akeh, biayane yo entek akeh. Wa atuhum ma anfaqu. Terus Kanjeng Nabi kena khitab mengganti biaya perkawinan. Iku hebate Nabi. Jadi kalau baleni malih, mulane wong kudu ngaji be wong alim ben waras. Aja nuruti rasa, Mus. Islam aja nuruti rasa. Islam iku nganggo ilmu sih, engko lagi nganggo rasa.
Ya mulane lah Luqman niku mau nyun sewu mau wong soleh, tetep ilmune sak ngisore Nabi Daud. Nabi Daud senajan to ya rada aneh. Mana perang yo rapi, perang rapi. Homan gak wong nak ngomong mutiara. Tapi kan gak iso ngalahno kebatilan. Wong ngomong bijak ku kan ngono-ngono tok, tapi kan gak iso ngalahno. Nak Rasul gak ngomong hikmah yo perang ngalahno kebatilan, gak wani Luqman. Mulan terus Luqman gak wis cukup nderek jenengan mawon. Lah iku saiki gak gelem wong zuhud kon anut wong alim, ngrasa luwih saleh, luwih adaka subhat sembrono. Ora oleh ana ilmu fatwa kudu anut wong alim. Wong alim biasane rada sarap sithik-sithik. Perkarane ya ruwet pancen. Hukume wis napa? Ruwet. Paham ya niki perlu kula sampekno ben jenengan ngerti. Ya dadi halale mulane kabeh nabi ku mesti apik. Nabi Ibrahim, Nabi Musa diharamno ghanimah. Ya ana masuk akal. Piye-piye donyane wong kafir ku dari haram. Saiki wong kafir di dhuwit, ana sing krana rentenir, jualan babi, jualan celeng. Misalnya wong Korea Utara, Korea Selatan, coba transaksi babi saja berapa miliar. Berarti mereka punya uang dari transaksi uang apa coba? Haram. Makanya wajar saja kalau mereka perang kemudian jadi ghanimah oleh Allah diharamkan ghanimah itu karena materinya dari haram. Asal usulnya dari itu juga satu kebenaran dan itu dipakai Allah untuk menghukumi, membimbing Nabi sebelum Nabi Muhammad. Era Nabi Muhammad itu dihalalkan, tapi tidak babinya loh ya, yang sudah rupa-rupa uang yang babinya loh, nah babi itu kan haram ainiyah, no? Karena logika yang terbangun adalah jika uang ini dikembalikan ke orang kafir, maka kalau mereka ingin nyerang orang Islam jadi pakai senjata, sing seneng demenan ya digo demenan, kok sing seneng bangun gereja digo bangun, bagus mana disita sama dikembalikan, disita, paham ya? Lah itu berarti menerima ghanimah. Mulane terus fakulu mimma ghanimtum halalan thayyiban, tapi ya wattaqwa. Karena ini riskan. Mulane ngaji. Jadi kenapa Luqman itu ketika ketemu Nabi Daud, ketika Nabi Daud ya sudah jadi nabi, dia langsung taslim, memaklumatkan diri kalau dia muridnya dan meninggalkan karena tadi ilmu wong soleh sekelas Luqman itu ndak apa-apanya dengan ilmunya Rasul tuh luwih keren, tapi memang luwih resiko mereka melawan kebatilan tentu lebih resiko. Tapi apapun itu kita punya misi yang namanya agama itu tetap darul mafasid, menolak mafsadah. Disebut la dororo waladir. Apa saja yang membahayakan kita dan membahayakan orang lain itu dalam Islam harus dihilangkan. Bijak sekali Luqman Hakim, tapi kan enggak kelasnya dibanding ilmu Ambiya, dibanding ilmu Rasul gitu ndak kelasnya. Nane kula suwun sing ngaji kula sing khusyuk sing saleh, ojo geman nyengi ulama. Nah masalah ilmu gak level. Tapi kan ngrasa luwih saleh nggih monggo wong ngrasa saleh wae, ora tenan wae. Mosok GR wae ora oleh, napa GR wae? Ora oleh. Kula nggih nate diprotes, kula sering diprotesnya. Kula niku gumun kesabe jenengan, kula mboten nate roh jenengan tahajud, tapi tak kadang aku ya gumun mek wong saleh neliti wong. Ora oleh saleh kok neliti wong, ning wong saleh ku sibuk mbek awake dhewe. Mung aku ora roh tahajud ora kowe kok neliti. Karep kula badhe anut jenengan. Ya anut ngalime. Wah, angel. Menawa rasa kecangkeman. Sembrono. Soale aku tahajud kira roh. Lah ning tikus yo mbah. Tapi rasa mitosno ning Mekah malah dadi fitnah. Dadi eling-eling kula suwun sanget nggih. Pokoke ngaji niku nak ilmu iku anut para nabi. Mulane Rasul ku rata-rata wayo. Mergo nak cara logika mau nulung wong sitok wae apik. Lah saiki nulung wong papat luweh apik. Tapi nek gak adil, kafir ge bayangno Rasul kok gak adil. Lah soal kowe gak niru, aku ora mungkin adil, ora bakat adil. Dadi angger kawin yo ora perkara nulung. Perkara apa ya ora roh. Tapi akal kita cukup tahu bahwa potensi poligami tetap lebih baik ketimbang yang enggak poligami dalam konteks Rasul. Setidaknya kowe gak janggal, ambek Nabi iku gak. Iku penting, penting sekali daripada anut tulisannya para LSM orang nikah itu poligami pasti karena seks yang berlebihan. Terus kowe nulis iku ora tau ngaji aku, ora tau ngaji ulama, terus nuduh Rasul poligami iku mergo hiper kafir kaya wong barat kelakuan kok ngono. Utek kok eleke ngono. Faham, mulane kula nerangno emosi perkara ini kamu harus tahu wis ora iso nglakoni lah, tapi kamu tahu logika ilmunya tahu.
Paham kalau maksud. Dengan demikian terus kowe roh nabi wayah wah apik tenan. Lho wong sito apik menen wong sos. Kena dinut tenan. Kena dinut apike, tapi praktekno aja kan gak kuat. Praktekno tuntas yakin. Saroko kanca-kancaku sing wayah iku ya bar do sampet. Kula de kanca lemu bareng wayah kuru tak takoki. Angger saiki takoki angger ana wong diet, piye carane diet kuru? Wayah jamin ku. Wonge akrab mek kula. Dhisik lemu, bareng wayah langsung kuru. Padahal bojo keduane wayu. Gara-gara iku dhisik iku ya apik mek dekne. Bareng dekne wayah mulai berontak. Dhisik sopan wong jenenge rong dirabi. Berontak termasuk berontak iku pas anake cilik iku wayahe nyusui. Nek wis mutung gak gelem nyusui. Bingung dekne. Nyentak iku bojo anyar ra disentak ra gelem nyusui. Anake disusui sapi mosok nasabe sapi. Bingung lho, terus kuru. Nganti saiki kuru. Nganti saiki guyon nek takoki diet iku ya. Wah ya cara. Diet iku. Ya tapi wae kula suwun nggih ngaji nggih. Pokoke kena apa mulane sinten di antara yang didawakan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani teng kitab Al-Ghuniyah niku. Kenapa ghanimah itu halal? Padahal ghanimah itu min amwalil kufar yang notabene dari transaksi yang haram. Karena ini penyitaan barang haram yang supaya enggak dipakai haram lagi. Lah nek ngono BNN nangkep narkoba terus berhubung boten gadan kula niki haram. Jenengan damel harus kita hancurkan. Tapi kalau ain kaya narkoba kudu dihancur ora oleh dinggo. Dadi kaya celeng, asu, terus narkoba kudu dihancurno. Tapi nek kaya senjata mbok hancurno kan tabdzir. Harus dipakai untuk kepentingan negara. Pokoknya walhasil itu kudu ana penyitaan ya, kudu ana napa? Kalau masih bisa digunakan secara halal digunakan, kalau ndak ya dihancurkan. Misalnya kayak narkoba ya tentu pilihannya dihancurkan. Pun Anis kurli wali walitek. Hikmah pertama sing diajarno Luqman Hakim niku anis kurli wali walitek. An sedene kelakuan ewakulna latik sing ngucap kita ingsun maksud Allah lahu maring Luqman anis kurlillah. Mbok yo syukur sira lillahi maring Allah. Alama ing atase perkara ato kang wis paring sapa wa kang sira minal hikmati sange hikmah. Dadi hikmah pertama dadi wong urip siji syukur. Pun ngandel kula. Urip nomor siji syukur muga dhe pangeran. Aja syukur perkara liyane pangeran pun. Sayyidina Ali itu dadi wali besar wiridane ngeten tak warai tak ijazahi wiridane Sayyidina Ali. Ada 3 kalimat yang kata para ulama, 3 kalimat ini yang menjadikan Sayyidina Ali tidak akan terkalahkan oleh kalimat hikmah manapun. Ya tentu yang selevel Sayyidina Ali ya sama-sama yang tidak Nabi tentu enggak bandingkan dengan Rasulullah SAW karena semua kata-kata itu mahmalnya yang selevel, mahmalnya yang selevel. Jadi tidak bisa kamu jadi si anak Sayyidina Ali itu di pemikiran yang enggak tertandingi oleh siapapun. Sawangane malah nganti ngalahno Nabi sembrono ya ora ono ngene kuwi. Sia yang seperti ini sudah dikeluarkan dari kelompoknya. Jadi tetap enggak ada yang sampai seperti itu. Sayyidina Ali kalau wiridan ngendikan ngeten. Ya Rabbi kafani izzan antaku nali robban wa kafani fakhron an aku nalaka abdan. Jadi ya Allah cukup saya ini terhormat karena punya Tuhan engkau. Maksudnya punya Tuhan yang keren, yang lahul asmaul husna, yang ala kulli syai'in qadir. Jadi kafani izzan antaku nali robban. Saya ini sudah cukup sekali sebagai orang yang sangat-sangat terhormat karena punya Tuhan engkau. Wa kafani fakhron an aku nalaka abdan, dan saya cukup bangga sekali karena saya hamba dari jenengan. Kayak apa nistanya saya kalau hamba dari Fir'aun, dari Namrud yang sama-sama manusia. Coba betapa hinanya kita kalau jadi budaknya Namrud, termasuk budaknya Isa sekalipun. Karena kita sama-sama makhluk, sama-sama manusia. Kenapa dia Tuhan kita? Makanya Sayyidina Ali ngerti wa kafani fakhron an aku nalaka abdan, an aku nalaka abdan. Saya begitu bangga karena saya hamba dari jenengan. Masyhur itu ya. Kafani izzan antaku nali robban wa kafani fakhron an aku nalakan apa abdan. Jadi apa ya dulu ulama-ulama itu punya makalah-makalah yang spesial. Jadi syukur sama Allah. Terus ketiga menyangkut zuwiyat lanat dunya. Misalnya begini. Rungokno ya Mus, kowe kon nerangno kowe rada kangelan.
Kowe wis kadung roh wong wedok ayu ning ngarepmu. Kamu kan butuh pertolongan dari Allah supaya tergoda dari fitnah itu. Berarti kowe butuh pertolongan Allah untuk diselamatkan dari fitnatin nisa, fitnahnya perempuan. Dengan kenyataan sekarang, kowe ngaji ngarepe Ruhin, ngarepku ora ono wong wedok. Ya sama-sama selamat, tapi wis kadung roh itu kan selamatnya perjuangan. Nak ora roh selamatnya itu enak, luwih nyaman kan karena kita tidak tahu maka jadi kebutuhan. Sekarang begini, kalau kamu punya harta untuk mengelola jadi baik ini butuh perjuangan karena kadung punya, jadi mengelola untuk baik itu kadung perjuangan. Tapi nak kue kadung ra duwe kan ra perlu berjuang untuk cara ngelola secara baik. Kue ora ngarah dihisab, ngarah takono pangeran. Piye tak kai alpat kok mbok go sok nyombongi kawula aku kan ndak ada gitu ora duwe alpat. Piye tak kayak dia sak miliar kok ora zakat? Kan kowe gak duwe duit.